Halo, halo. Iya, ta. Kayak sentek kita tolan nih. Ini wake ngono. Saya kira sentek. Gorengannya wake. Wis kanggo mana? Apa? Bingung balik nane. Sentak ya. Alhamdulillah. Karek apa iki? Karek kunir lah. Kunir. Enggak tak takoni sih, cok kesusu ae. Ben akeh sing ndelok, kok akeh sing tuku. Bismillah. Karek apa jamune sampean? Kunir. Kunir, kunir kuning ya? Kunir kuning, kunir putih. Temulawak. Temulawak. Beras kencur. Beras kencur. Pace. Pace rasane ya. Kudu laos. Pace iku kudu laos. Paitan. Paitan, cabe puyang ngono. Cabe puyang gak ono. Gak ono. Paitan iku sambiroto. Sambiroto kaya apa iku sambiroto? Gawe gatel-gatel. Oh, dadi nek sing lara gatel-gatel kulite ngombe sambiroto. Apa maneh gak ono isan? Wis. Temulawak. Cabe puyang. Cabe puyange renek iki. Angel cabe puyange. Angel ya. Nanti. Pasar keling. Pasar keling. Ya wis aku kunir tok sak botol cilik ya biasane. Alhamdulillah. Entek gorengan ya entek karek kerupuk mek ngene. Oke. Adem dah. Iki. Iya. Adem. Kene iki ngene. Ngene iki gak iso gawe sedina ngono gak iso. Sok sedina iki. Nek bengi rasane beda wisan. Soale pan teko kulkas ya adem ya. Oh. Kudu dilebokno kulkas. Mana? Kadang sisa separo bengi ngono. Amit. Bengi tak anu mana. Dilebokno kulkas. Tak di kulkas yang ngurip nang dalan ngene iki kok. Piye? Kulkas kehidupan dah. Kulkas kehidupan. Alhamdulillah. Nah, iki bakul. Sampeyan dodol ngene mulai jam piro budale? Tengah 8. Tengah 8 isuk. Heeh. Wis siap kabeh apa leren njukuk-njukuk ngono titipan? Enggak, iku jajan istri TV. Oh, diterno rono nang mapean. Gorengan iku tapi gorengan aku wis tak trekno wis. Gak payu. Ini kecilien. Kecilien. Apa gak ketebelan ta kulite wingi? Atos. Aku nak ndelok ketebelan. Heeh. Acane podo tapi ketebelan. Alhamdulillah kok edin iki. Mulai jam piro biasanya men? Iki mulai mari ngene. Jam 11:30 mentok ya. Iya. Entek antek mulai. Heeh. Alhamdulillah. Lumayan apa takok. Lho, wake kendelane piro iku? Abang-abang. Iki apa lho guys ditutukno guys. Iku. Oh, awas lukur. Duwike apa iku? Jajan. Heeh. Setor pira jajan? Setor 70 iki. 70. 70 pirang jajan iku? 20. 20. Oh, berarti batine 10 ya. Ya, 10. Alhamdulillah. Goreng jamu ni goreng kerupuk, kerupuk ini goreng dewi dah sama. Eh, tipe-tipe, sak gandeng bu, tadi ni rongeu. Rongeu. Oh, titipan kape, mek jamu tok ya. Jamu tok. Tapi ono ya, sak pendino hasil terus ya. Alhamdulillah. Pokoknya dilakon ya. Ah, pokoknya. Sama ni dodol ke tahun piro sih, penasaran. 91. 91 sampai saiki. Berarti 93. Lulu, luar biasa ya. Sampai anak cilik. Nah, iya anak cilik-cilik. Iya. Iya, anak cilik-cilik sampe wis iki de putu sampean. Putu. Iki nek kawin kok de buyuh. Ah, iya wis gak apa-apa wis akeh turunane rame kok. Aku dodol tak umur 37. 66-an jan ya.
Iku gak dhewe ta yo jamu? Iya, pertama gak dhewe titik. Pertama iku titip iku brek warni iku jamu. Iya, paling abas. Ya, ya ngerti aku. Eling. Main anak pecel anak rawon ana campur ya. Terus mari brek warni YPP sing tuku kan wong YPPI. YPPI buka. Dosen-dosen iku wis gak metu. Ana kantin kan biyen. Selama ana kantin nduk YPPI wis dosen-dosen wis gak metu, wis gak ana. Guru-guru dah. Lah ya guru-guru dosen, dosen iku ngono lho. Guru kok. Guru ya. Terus mari ngono aku ider. Mulai ider ya. Bedane anyar gitu ku piro iki bedane? Bersih 700. 700. Tukokno anak ta tuku dhewe? Tuku dhewe. Alhamdulillah, sik kuat tuku dhewe. Kayane jamu. Yo. Ini iki sedina nabung piro ya, Mbak iki? Gak tau nabung, wis pokoke ana didekek. Gak sehari-hari ya. Pokoke wis pokoke ana dhuwit didekek gawe blonjo, gawe tuku beras, gawe jajane putune. Mari ngono nok kerene ya wis didekek ning kono. Berarti sampean sik ngekek putu-putu. Putune piro sampean? Tuku 7. Ya wake ngumpul. Heeh, sing melok aku papat. Papat, dan saben dino telu melok bapake. Sing saben dino papat putu iku sampean kek jajan terus ya dhuwit ngono. Ya ya dhuwit ya mangan. Iki gak apa-apa barokah kok. Ngono ana sing ndongakno ya sembarang kali insyaallah. Ikhlas. Dadi arek ojo nakal. Sing nurut karo wong tuwa. Tapi alhamdulillah putuku ya gak nakal. Ana sampean manut kabeh ya. Manut. Alhamdulillah. Wis andi setor selak ngenteni bak wonge. Ngibatin iki kaya iki. Iki mau kurang situ. Apa? Bu nanti kurang situ me 40 disite 40. Ya. Itu mana ben enggak salah ngobatine anu. 38 500. Ya. 500. Kurang 500. 38 lah 39 iki. 38 500 kan 40 dijikuk situ kan. Untuk gratisan situ. Ya iya. Gratis iki. Okay. Kurang. Ya sak bayar lho ya wis ya. Wis suwun. Lancar terus. Oke semangat sehat terus. Oh dinten iki lho. Ini kene kono piye? Wong lapor bone. Iya. Jare kanca kuwi. Ono sing takut jadi sapa ngono. Kulit iki. Bumi ya, bumi guys. Jamu. Jamu itu jangan betul jamu guys. Tahun, dodolnya pancet. Pancet. Pancet tak, maksudnya aku pancet gak nambah, gak tahun, kurang. Tahun tambah itu ligur. Lo, respiro bisa. Tidak zaman ini. Hitung puluh. Saya hitung puluh. Ya Allah kuat ya, hitung puluh. Saya cross, akhirnya saya sewidak zaman. Tapi sehat terus, makan terus, gaya jamu, olahraga terus. Ini kita gaya ini jam piro jamu. Aduh, gaya ini sakau brele. Sakau brele. Aku gaya midi ayo. Mana dodol ya, wis bawa rolas botol. Iya, kemarin anak perlu naik lo terus pi. Iya. Iya sih, perlu naik kok sampai 18, 20. Sehat terus. Amin. Ya, cok lali. Sampai dia sehat toh. Iya. Matur nuwun. Nggih, Bun. Matur nuwun. Saya mau minum jamu dulu, guys. Nggih, monggo dilanjut setor. Buka no. Pun caket kok. Pun. Ngen kula buka dhewe. Nang mbayen, mbayenan pun ketok. Guys. Lho, jamune tak ombe seger. Seger banget, guys. Just gandes.